Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denis Mois. Nah, kius mulai pembagian pemirsa. Kui donatnya siji. Donatnya siji. Ya. Ase wis gak, wis gak diom, wis diombe ning nggon. Ya. Oh, wae bojoku, Mbak Eka, bojoku. Sing krek nangku. Ya. Ya. Ini gue Mbak Isma, guys. Wis. Wawan, Amel, Gavin. Ya. Soalnya ki jatahnya double-double. Ya. Baik kan? Catatannya kan HP. Enak, enak donatnya. Oke. Eka, Eka sendiri. Eka. Eka sendiri. Tulisannya ini seripan. Tian, Kemi. Ijo. Ki Mbah Yatiman. Terus ada Mbah Mur. Nah, tak tulis sih, guys. Terus ada Mbak Endah Rati yo dikasih. Terus Mak Ngatemi. Terus Mbak Lipah. Ini Mak Damis. Nah, wis awor wis tak tulis sih dhewe-dhewe pemirsa ben gak bingung. Nah. Ya. Soalnya kita kan gak hadir jadi ini untuk dobel-dobel. Niki. Wes ben kono sik, wong urung nek sartane ben. Ya. Terus apa nih, Mbak? Nih. Mbah Kemi ndi? Lha kuwi urung ta? Nah. Mbak. Kuwi Mbak Eka. Yo Mbak Eka minume 2. 2. Urung mangkine amit. Minume Eka tak kene kulkas ae. Oh, ngono. Yes, yo. Ya. Amit ya. Amit. Grenang lah guys, mau diminum sesuk. Wong jatahe kok ya, Mak ya. Jatahe. Ki nggone Pak Riko wis mbok anu Mbak Jolali, Mbak. Wis sing siji sapa kuwi? Mbahku. Yo, Mbah Mbah Ru. Yes. Mbah, lha Mbak Dian ndi? Belum. Belum. Ayo. Nggih. Terus. Harus bener Mbak kan? Nggih. Kayak tambahane apa kuwi? Sik, cek urung tambahan, Mbak. Lha emak nindi deh. Kok emak e mak nindi? Imatini. Matini. Mak Ugung iki lho berarti kosongan iki lho mangru tak tulis berarti. Lah kok Mbak? Iki kowe Mbak Kemi ta kuwi? Iya. Iya. Ayo dhewe dhewe tok. Iya. Wah, makku entuke roket, Mbak. Kan wis mangan mie. Iya. Iya. Sing wis mangan mie. Entuk roket. Ngono lho. Lah. Sampai bingung, guys. Nek saya gak entuk donat kan donat wis lisisan kok kono. Kayak bolu, Mbah. Kayak bolu kabeh, Mbah. Kembak-kembak. Ya. Ala wis sak tumpuk gak popo kok dibindum ning kono ya. Ya. Enak iki sampe ya. Aku misi tak, Mbah. Mbah bancaan, Mbah. Kelo Basum. Nah. Ya. Langsung wes gak popo, Mbah. Satu. Lah Mbak Basum kei. Ulang tahunnya Mbak Widi, Mbah. Dulurku ning kono Blitar. Ya, Pak Imboy makne satu. Ke kapan karo Mbak Widan? Kan ning loro, guys. Nggih. Mas Mbah ya, tapi kei loro kok puji mek sripah kei roti. Iya. Ya,
Mbak Dian dikei roti ya. Iya. Ya. Roti. Nggih, ya, Mbak. Ki langsung ngandum ya, guys ya. Ki sing sing gone anu ki ada apa jenenge? Ya, Mbah Yatiman, Mbah Mur lek ngatemi terusan. Mbak Lipa. Lek Damis ada donatnya semua. Oke. Tawaran ini, ya tawaran ini kan ya. Mbak Lipa di sana. Piye? Ya. Mas yang mangok. Kayak salah mangok. Iki sing pak mbah kan? Heeh. Wes, gua ben gak bingung. Plungi. Donat wes sapa sing urung dulur-dulure wis kabeh? Mbak Dian wis Mbak Dian tambahi rotine nek apa anu. Ya, mangat ini melok kene. Ya. Ini ora wes enak. Mangat ini ki, maaf pemirsa, gak enak anune jadi untuk roket chicken sama mie gacuan sama roti irisan. Soalnya gak enak donate yo di ijoli kuwi. Mang anu mae. Yo. Baru. Ya, tak tamani. Wes sak kresek. Pas aku keri kali. Mbak Mak ya. Iki Mak Damis misalnya tak kayak dua pemirsa. Mbak Endah Rateh wes di. Di emang. Nek ya. Rotinya Mbak Endah Rateh. Mbak Endah Rateh gak untuk donat tak pakai rok chicken Mbak. Loro. Terus kan nek donate Mbak Endah kae ku dikeki roti lho. Iya. Satu-satu ya. Dilebokne satu-satu. Iki gone anune Mbah Kem, anake tambah Kem. Iya, kok tak. Iki ngene sapa? Iki Mbak Endah sik tak Mbak Endah. Iki lho, Mak. Rotine mah go ngene. Iki sih, Mak. Iya, sayang. Iya. Kene iki. Pun. Kok nyenyek? Wes mbak ya dong. Wes dan cuangkin kabeh kuwi. Tak ewangi. Tak ewangi. Ya ayo ewangi kabeh. Gone iki kok sik ya. Sing gone dulure kok sik wong sik. Mak iki sik aku mulih gawakno mulih yen kuwi. Halo wong kok gampang kuwi. Iya. Engko digomblek kek rene neh, Mbak. Wong sik. Nah, ya wis. Wong ngene lho. Ya. Iki ben ngene sik. Lah tak nang mulih nek. Ya. Wis tak tenang wae iki. Iso mang tak kokon gawa mesisan. Sik to, tak guys. Bingung, guys. Wis tok cangkem kuwi gak iso. Iso. Ayo. Wis. Masuk sak terjunan. Kalau diwangi kok. Iya. Ulang tahunnya Mbak Widi, guys. Mak Damis mang sik dobel lho, Mbak. Oh, iki lho ning kene. Tak gowo malan. Tapi ya. Lah, engko enek ya didono kabeh to wong enek lek ngatini barang Mbak Endah Rateh. Tak kei, guys. Wis dadi mantune Mak Damis. Ndik ngene kae lali ya, Mbak ya. Embo. Wong yo aku elingno lho yo guys yo ngono kuwi. Lalinan. Nek lali ki ra eling. Kok gus-gusan ta? Assalamualaikum. Ya kae. Madamis. Endi kae? Lalinan. Endi mae? Mae ulah kon, Mbak. Oh. Nah, iki lho sing iki lho wong e. Wis nang kene ayo. Yo, seneng e. Ulang tahune Mbak Widi, Mbak Lina. Ya Allah, terima kasih. Terima kasih Amin. Amin.
Amin. Nggih, semangat. Wes gone sapa neh? Ya. Nah, ya. Mbah Mur, lihat. Yo, papat kuwi. Yo wes. Ya. Nggih. Mbak Endah ben digowo Lina ya, Lin ya. Heeh. Endi sik aku? Wes lali. Wong sikil elek njaluk api. Kene lewat di. Yo kene. Katanya tuh mungkin salah anak rohku. Yes. Apa yang apa kiri? Apa yang kiri? Lah kaliran mas jam siji, Mbak. Yo nggak. Kak, kak kan marah nih gelem. Ma aku pernah ya sabar ya setengah jam pas. Soalnya sekolah ya dia mulai. Iya jadi di benam Mbah Mur, Mbah Yatiman, Kemang kemarin ketambahan anak Mbah Kemi bareng ya Mbak yo. Mbak Seripa, Mbak Seripa, Mbak Puji, Mbak Dian. Mbak Dian. Nah, yo termasuk yo alhamdulillah meratani pemirsa. Lihat di. Lihat ke nih. Oh, tutup. Tutup kabeh, saya tak tutup. Assalamualaikum. Bangun. Ganggu istirahatan jenengan, Mbah. Ya. Apa, Bat? Nih. Oh. Mbah, salam saking gak wiji ulang tahun, Mbah. Lakare jenengan, eleng-eleng jenengan ya, Mbah. Mbak Widi, Mbak Widi iki kerja ning Hong Kong, Mbah, gawene njeluk YouTube. Jare eleng jenengan. Kan ki mau kulo acara ulang tahun makan-makan ning gonku kon ngeceki. Nggih, Mbah. Monggo, Mbah, nggih. Masuk. Ayo. Mendung kok panas. Tambahan Mbak Indah Ratu juga, ya emang ya. Lek ngati ini kan ya. Nah, oh iya. Itu mana kabeh, Mbak. Ya rupane amin. Amin. Ya rupane amin. Amin. Langsung Mbak kok jek siji nyemabit ya, Mbak yo. Iya. Arep omah. Digeki. Wong nek yamene tutupan. Eh Mbah Kemi dadi terno. Dadi Mbah Kemi kan wis. Isik. Wis. Iki pemirsa, Mbah Kemi iki anake padha ning kene dadi yo di apa jenenge dipadakno, diratakno pemirsa. Yo enak sing tok roti, enak sing tok donat, enak sing tok roti chicken.
Kok apa nang ngene Mbak Ken? Heeh. Iki timbangane butuh nembaken pera, sing wong tak ana kaya-kaya aja iki. Nek boko iki. Wis, wis. Wo sing mang. Heeh. Wis, ya. Ben anake akeh. Mendung-mendung. Anak bocah ya, nek nangis ya ngono ya. Wis, dhewe mas clear yo, dhewe mas clear arek. Wis kabeh, Nduk. Lah kambing, Mbak. Mbak Eni. Roti. Apa sing luweh kulo? Teh, teh nesu. Teh, jek. Jek, jek. Rotine iki dadi adahi. Iya, tak ajane tak golek sampe. Ki apa tak wena abit, guys? Abit yo kei. Abit iki tanggoku cedhak. Lho, soloke yo enek sing roket yo ngene iki tapi untuk roti pemirsa. Ora aku yo karo yo kandhani Mbak Widi yo. Jarine pesene Mbak Widi. Sing luwehane didono sapa ae oleh. Terima kasih Mbak Widi sudah sesuai yang ada di list ya. Malah ketambahan Mbak Endah Ate lek ngatini Mbak Widi. Jadi rezekine iki mang malah berkah. Melewah wah ya Mbak ya. Wis ngono Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel ini. Semoga kita melancar. Diberi sehat sekeluarga sepanjang umur. Mbak Deni Mbak Isma pamit. Bajak ketitik Allah ketara. Dadi wong apik aja sampai ngelaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.